Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassafiyuhu khalqihi wa khaliluhu arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhira 'alad dini kullih walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun. Nashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah sallallahu alaihi wa ala man ihtada bihadihi wassara ala sunatihi ila yaumil qiyamah. Alhamdulillah kunjuk wonten ngarsanipun Allah taala awit sampun sewulan nggih kula mboten sowan mriki awit wonten tugas recovery bencana wonten Sulawesi Barat. Alhamdulillah balik langsung wonten masjidipun Lek Yetno malam Ahade dereng saged mriki. Kemudian Pak Ustadz Sukino niku matur malam Ahad Mas nek iso sekalian hikmah Isra Mi'raj. Ngoten nggih, Bu. Oke, kemudian nggih ba'da Isya akhirnya kula nggih ngimami riyen zikir riyen mantuk. Kecuali nek iki ketik salat Isya wonten mriki ngoten. Dadi rada-rada jam 8 mugi-mugi nggih mboten tanggu-tanggu insyaallah. Bapak-bapak, Ibu sedaya ingkang kawula hormati, shalawat wan salam mugi tercurah dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi ingkang rawuh hadir wonten masjid mulia menika, wonten dalu menika dipun paringi kesehatan, dipun paringi terhindar saking sedanten balak lan musibah, dipun paringi rezeki ingkang berkah, dipun paringi putra putri wayah ingkang soleh ingkang solehah, hafizah alimah, lan mugi-mugi kita sedaya nalika Allah pundhut mugi-mugi saged husnul khotimah, lan mugi-mugi wonten akhirat diparingi jannah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedaya, bilih peristiwa Isra Mi'raj niku terjadinipun tanggal 17 bulan Rejab. Rada geser riyen Rasulullah niku enten sing ngendikake niki hadis, enten kemudian ingkang boten derajatipun dhaif. Rasulullah ndedonga ketika wulan Rajab niki, Allahumma barik lana fi Rajabina, Allahumma barik lana fi Sya'banina wa balikna fi syahrur Ramadan. Ya Allah, duh Gusti Allah, mugi panjenengan paring berkah wonten wulan Rejab Paduka, paring berkah wonten wulan Sya'ban Paduka, lan mugi Allah menyampaikan kula sedaya dumugi wulan suci Ramadan. Niki doa ingkang sae Pak, doa ingkang sae Bu, dipun ulang-ulang. Karena apa? Betapa banyak tiang-tiang rencang-rencang ingkang wulan tahun kepengker boten dumugi bulan Ramadan.
nembe bulan Sya'ban dipun pendet, nembe bulan Rajab dipun pendet. Maka kita terus berdoa mugi Allah berkahi bulan Rajab kita semua, Sya'ban lan Allah nyampaikan ke bulan suci Ramadan. Kenapa? Ada sebuah kisah di mana orang niku enten tiyang kekancan niku kemudian meninggal hampir bersamaan. Rencange mimpi, Pak. Rencange mimpi sing wong biasa, sing wong berjihad niku, berperang ning jalan Allah niku mlebu surgane didhisiki sing wong sijine. Wong kanca sijine iku wong biasa, nggih ming ahli masjid ngibadah salat ning mboten bertempur ing medan tempur. Nek dinalar kan sing mlebu ning medan tempur kan mesti mlebu surga dhisik. Ternyata sing mlebu dhisik sing tiyang biasa. Kemudian dijelaskan kenapa bisa seperti itu, karena tiang ingkang berjuang niku meninggali sebelum bulan Ramadan. Sementara tiang ingkang biasa niku saged mlebet bulan Ramadan poso sesasi ngibadah keluar dalam keadaan suci. Maka kula menghasung panjenengan sedaya, kula pribadi nggo sami terus ndedonga mugi-mugi Allah panjangkan umur kita sedaya supados saged nemahi bulan suci Ramadan. Amin nggih, mugi-mugi. Kita balik di 27 Rajab. Ketika kemudian membahas tentang Isra Mi'raj, dapat napa-napa? Niku sing ngrameke masjid nggih ngoten niku. Sok ben sing ganti nek ade wis pecah mati niku nggih. Anak-anak niki mboten napa-napa. Ketika kemudian bahas tentang Isra Mi'raj, pasti kemudian yang dibaca Quran surat Al-Isra ayat setunggal. Karena niki adalah salah satu ayat ingkang jelasaken kejadian Isra dan Mi'raj. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Shadaqallahul azim. Subhanalladzi, maha suci Allah ingkang sampun memperjalankan hambanipun. Sinten? Inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa wonten Palestina, kemudian lanjut ke Sidratul Muntaha. Masjidil Aqsa niku ingkang dipun sebat Allah alladzina barokna haulahu, ingkang dipun berkahi negeri-negeri di sekitar Masjidil Aqsa. Kemudian wonten tafsiripun disebutkan sing dipun maksud bumi Syam. Bumi Syam niku sakniki terbagi menjadi 4 negara, inggih menika Palestina, Yordania, Libanon dan Suriah. Ingkang nembe dipun uji dening Allah dijajah Israel, negara Israel. Dados 4 negara niki Bu niku dipun berkahi dening Allah, dipun naungi malaikat. Bumi tempat berkumpul kita sedaya wonten yaumul mahsyar mengke kumpule wonten bumi Syam niki.
tempat berkumpulnya pasukan muslimin akhir zaman nggih wonten Ghawthah Damaskus Suriah. Tempat terbunuhnya, tempat turunnya Nabi Isa alaihissalam wonten Masjid Jami'ah Ulmawi, wonten salah satu menara putih wonten Damaskus Suriah. Kemudian Imam Mahdi membawa pasukannya juga berkumpul di Suriah. Kemudian Dajjal, Al-Masih Dajjal la'natullah, terbunuhnya juga di Babul Lut, di daerah dekat Palestina. Artinya pun tempat sekitar Masjidil Aqsa niku tempat ingkang dipun berkahi dening Allah. Dalilipun Quran surat Al-Isra ayat 1 menika. Jamaah sedaya, kenapa kemudian surat Al-Isra niku dipun mulai subhanalladzi maha suci Allah. Maha suci Allah. Karena hikmahipun bilih menyaring tiang-tiang ingkang sik dhewe kuwi gething-gething karo Rasulullah mboten ketara. Ora patiya iman ing wedi karo Rasulullah mboten patiya cetha niku dadi jelas. Subhanalladzi maha suci Allah, karena setelah peristiwa Isra Mi'raj niku membelah tiang-tiang ingkang bener-bener beriman kepada Allah dan Rasulnya niku dados satu barisan, lan tiang-tiang ingkang imane abu-abu niku minggir mendustai Rasulullah dan berkesempatan untuk menghina Rasulullah, ngisin-isinke wonten tempat umum. Kenapa bisa seperti ini jamaah sedaya? Karena zaman biyen niku Nabi Muhammad niku dijuluki Al-Amin. Artinya pun apa? Tiang ingkang dapat dipercaya. Sinten sing maringi gelar niki? Sing maringi gelar niku tiang kafir. Mboten tiang Islam. Bahwa Muhammad kuwi Al-Amin, ora tau ngapusi kayak cilik teko gedene. Banjur ketika Nabi Muhammad dadi rasul, diangkat dadi rasul umur yuswa 2 tahun niku wong arep ngarani Rasulullah ngapusi kan ya ora patut. Wong ora tau ngapusi blas. Tiba-tiba ketika Rasulullah niku diangkat dadi rasul, arep ngomong Rasulullah pembohong, Rasulullah ki penyair, gila niku mboten pantut. Sampai ajeng Rasulullah hijrah niku jamaah sedaya, ajeng Rasulullah hijrah teng Madinah niku, tiang-tiang kafir niku tesih titip kunci-kunci nek arep lunga ning Syam, arep piknik, arep dolan niku nitipe kunci, nitipe bondo niku kalih Rasulullah. Mangkane Ali radhiyallahu anhu kon keri. Ketika Rasulullah kalau Abu Bakar hijrah, Ali niku kon keri. Hikmahnya napa? Ben ketika Nabi wis lunga ning Madinah, enten sing belek-belekke hartane orang-orang kafir. Sinten? Ali. Nyo kuncimu, nyo bondomu. Kenapa do titip karo Rasulullah? Padahal beda secara keyakinan, beda secara agama. Karena Rasulullah niku dijuluki yang dapat dipercaya. Ketika kemudian wonten peristiwa Isra Mi'raj, Rasul niku diperjalankan Allah saking Masjidil Haram wonten Mekah ila Masjidil Aqsa wonten Palestina. Jarake niku 1500 km, Bu. Kados saka NTB teng Jakarta. Seorang manusia ngaku bengi-bengi mlaku saka NTB dumugi Jakarta, bar kuwi mabur ning Sidratul Muntaha, sadurunge subuh wis balik meneh teng Jakarta. Itu dianggap pada waktu itu ngapusi. Apa nek bahasa kasar nggih? Doblok ngoten nggih. Kowe ngapusi wis ora bakal mungkin gitu. Maka tiang-tiang kafir Abu Jahal, Abu Lahab niku kesempatan ngandhake nek Rasulullah kuwi gila, Rasulullah kuwi edan, Rasulullah kuwi tukang apus-apus. Wong sing imane mingkring-mingkring
sing diemben rawani ngomong Rasulullah ngoten niku dadi percaya. Dadi saya ora beriman kecuali satu orang inggih menika Abu Bakar As-Siddiq. Jadi asal katanya Abu Bakar kok diceluk As-Siddiq niku, Siddiq niku artinya ingkang dapat ingkang percaya, ingkang membenarkan. Sing benarkan pertama kali Rasulullah ketika Isra Mi'raj niku sinten? Abu Bakar. Pokoknya nek saya ngomong Nabi Muhammad apapun aku percaya. Maka kemudian Rasulullah menggelari Abu Bakar dengan sebutan As-Siddiq, ingkang membenarkan. Maka kemudian jamaah sedaya ayat niki dimulai dengan Subhanal Ladzi Maha Suci Allah. Niku. Maka jamaah sedaya ada hal-hal ingkang kemudian menungso niku mboten percaya kalih Nabi Muhammad dalam peristiwa Isra Mi'raj niki. Kenapa? Setidaknya kula menulis ada 3. Ingkang kaping pertama mereka mboten purun mau sejarah. Tiang-tiang Quraisy bahkan di buku-buku zaman sekarang niku orang-orang orientalis selalu membuat lubang Isra Mi'raj niku nggih nyerang wong Islam. Bila wong Islam iki ngapus-ngapusi. Padahal nanti dalam perkembangan zaman, dalam cerita-cerita sejarah itu adalah sangat mudah. Ingkang kaping pertama, ngopo kok Abu Jahal, Abu Lahab kuwi ora percaya karena mereka ndak pernah membaca sejarah. Kula kasih contoh, pilih sejarah ingkang pertama adalah kisah tentang King Solomon. Nggih, nek nggen kitab lain jenenge Solomon. Nek wong Islam nyebute Nabi Sulaiman. Nggon agama kitab lain dijenenge King Solomon, Raja Solomon. Teko Jogja dadi Sleman. Sulaiman teko Indonesia dadi Sleman. Kemudian bertemu dan kemudian bertempur ada seorang raja perempuan yang sangat cantik saking Yaman. Kerajaannya jenenge kerajaan Sabak. Toko Indonesia dijenenge Wonosobo. Kirangan ngenten sejarah sing ngandhake asline kuwi ning Wonosobo ning Jawa Tengah. Sulaiman eneng Sleman Yogyakarta. Kuwi odo-odone sinten mboten ngertos. Kisah bagaimana ketika kemudian Sulaiman ingkang nguasai jin, nguasai manusia, nguasai binatang, raja diraja Nabi Sulaiman ini diperparingi kekuasaan yang luar biasa. Niki kemudian mendakwai semua raja yang di dunia, termasuk Ratu Balkis niki. Ratu Balkis kon mlebu Islam. Maka kemudian Ratu Balkis gek kae, raja kae mung pengen jajah, mung pengen hartane awake dhewe. Ayo do nyang kerajaane Sulaiman ning Palestina, nggawa bondo sakakeh-akehe dikei upeti, nek dikei dhuwit gelem berarti rajane kuwi arsine mata duwiten, tapi ora semangat mendakwahan agama Islam. Nah, niki kemudian difirmankan Allah tentang kisah Sulaiman ini. Bahwa Nabi Sulaiman ketika ngerti Ratu Bilqis saking Sabak niku menuju Palestina, maka Nabi Sulaiman niku bertanya kepada pasukanipun. Dan pasukannya Sulaiman sekali lagi wonten malaikat, wonten iblis, wonten jin, wonten pepohonan, hewan niku sedanten dados pasukane Sulaiman. Saged berbicara dengan seluruh bahasa binatang. Maka Nabi Sulaiman itu ngendika ngeten iki, Pak. Dipun
Kemudian cantumkan Allah wonten Quran surat An-Naml ayat 38 dumugi 2. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala ya ayyuhal mala'u ayyakum ya'tini bi arsyiha. Wahai pasukanku, sapa wonge, sapa kowe kabeh sing iso mindah singgasanane ku lho, Bu. Kursi kebesaran niku lho sing nggih raja-raja niku saka Yaman ing Palestina. Padahal jarake Yaman kalih Palestina niku 3000 km, Bu. Saya medeni 3000 km mungkin saka Jakarta dumugi Ambon mungkin. Nek daratan kabeh nggih, tapi kan iki kan lautan yang saya, Bu. Maka kemudian ketika ditanding sapa wonge sing iso nggawa singgasanane sinten Ratu Bilqis nyang kerajaane Nabi Sulaiman. Wonten pundi kerajaane Sulaiman? Wonten Palestina, Bu. Jarake pinten? 3000 km. Maka kemudian qala ifrit minal jinni, kemudian ifrit saking bangsa jin iku ngomong bilih ana atika bihi qabla an taqumu min maqamika. Wahai Nabi Sulaiman, aku iso mindah singgasanane Ratu Bilqis ning kene ning kerajaan Sulaiman kuwi sebelum panjenengan jumeneng saka kursi jenengan. Jadi perlu pirang detik niku nggih. Saka kursine kemudian persiapan ngadeg nggih kira-kira 5 detik lah nggih. 5 detik iku nek nggih wong sehat, nek wong rada boyoken ya suwe tak krengket. Maka kemudian belum sampai Nabi Sulaiman jawab, ada seorang laki-laki manusia, Bu. Lelaki soleh ingkang asmanipun iku Asim bil Balqiyah. Qala alladziina indahu ilmun minal kitab. Ada seorang laki-laki cah lenang sing ahlul kitab niku ngendika kalih matur kalih Nabi Sulaiman, ana atika bihi qabla ayyartada ilaika tarfuk. Ya Nabi Sulaiman, aku iso mindah singgasanane Bilqis neng kene sadurunge jenengan kedep. Ketika Nabi Sulaiman ajeng kedep, langsung singgasanane niku pun pindah teng kerajaanipun Sulaiman. Ceritane panjang, Bu, niki. Mengke nek diceritake kedangon, intinipun nek Allah nek wong-wong biasa mawon iso mindah singgasanane Ratu Bilqis saka Yaman ing Palestina mung 3000 km wae saged napa melih Gusti Allah mindah Nabi Muhammad saking Masjidil Haram neng Palestina mung 1500 km. Jawabe adalah sangat mudah. Ngoten nggih. Dados nek tiang-tiang zaman biyen kuwi masa sejarah kudune ngerti bahwa dulu zaman biyen kuwi enek sing iso ngedepke motowe mindah 3000 km. Napa malih Gusti Allah. Itu yang pertama. Sebab kedua ingkang nyebabaken tiang-tiang niku mboten percaya kalih Isra Mi'raj niku karena kemudian mboten mempelajari sains, Bu. Sains niku apa, Mas? Ilmu pengetahuan alam. Karena wong-wong Abu Jahal CS niku, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok, Abu niku mboten sinau IPA.
Kenapa? Karena wonten pelajaran IPA SD mawon, ora sah kudu doktor, ora sah kudu profesor. Cah-cah SD niku mumpun pelajari bilih kecepatan cahaya niku sak detike niku 300.000 kilometer. Klap ngoten niku. Sak kecelapan bledek iki duwer ngoten niku. Zaman biyen niku kula tesih nemai omahe mbah kula, Mbah Manrejo niku. Nek bledek nyambur Pak, duwer ora ngerti kok biantar mendho kabeh mencelat niku. Ternyata pas mlebu omahe mbah kakung niku cagak wis kobong, mengangah. Ora nek sak detik, Pak. Karena kecepatan cahaya niku sak detike iso menempuh jarak 300.000 kilometer. Padahal jarake Aqsa, Masjidil Haram ning Aqsa niku ming 1.500 kilometer. Artinya napa? Burak niku tumpakane Nabi Muhammad niku jaran sing duwe sayap sing iso mak kecelapan niku melebihi kecepatan cahaya niku berarti nek jarake 1.500 kecepatan cahaya sak detike 300.000 kilometer, berapakah yang dibutuhkan untuk menempuh jarak dari Mekah ke Masjidil Aqsa? Wah niku dilebokke tes UTS apik niku soal matematika ning isine tentang Isra Mi'raj. Malah mumet. Nggih kula mau rada batin-batin niku ternyata kecekele ming 1/20 detik. Nggih bener nek sadurunge kedhep mun rampung karena 1/10 detik. Jadi 1/10 detik niku Nabi Muhammad mendugi Palestina. Sempat kemudian sholat wonten Masjidil Aqsa. Ketika sholat Masjidil Aqsa niku Rasulullah ndeloki makmume niku Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh. Ini bukti bahwa Rasulullah niku dados pemimpinipun para nabi. Karena kemudian dia mengimami sholat wonten Masjidil Aqsa. Niki adalah bukti bilih nek sinau ilmu pengetahuan alam gampang banget bayangke Isra Mi'raj. Kenapa zaman biyen ora percaya? Karena ora sinau IPA, ngoten nggih. Dadi nek kemudian wong zaman saiki kok ijene sing ora percaya Isra Mi'raj berarti kuwi ora tahu sinau IPA. Walaupun dhek pun profesor pun doktor, gampang banget untuk menggambarkan nggih. Dadi nek kemudian wong niku mung sinau ilmu umum terus ora dilandasi agama, mengkeh dadine rusak, Pak. Tapi nek kemudian sinau agama, kemudian ngerti mlebune Ramadan kuwi nek wis metu hilal, metune Idul Fitri nek wis metu hilal, akhirnya muncul ilmu jenenge astronomi, ilmu perbintangan. Kemudian nek kemudian mempelajari tentang bumi, enten geologi. Nek kemudian mengaji diri, deleng awake dhewe iki kemudian muncul ilmu jenenge ilmu biologi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil lailil wan nahari la ayatil ulil albab. Sak temene pergantian siang malam niku dados tandha yakti kekuasaan Allah bagi wong-wong sing gelem mikir. Dadi ilmu pengetahuan, ngoten nggih. Kemudian jamaah sedaya ingkang nomor 3 wis 20 menit. Mereka tiang-tiang ingkang mboten percaya kalih Isra Mi'raj niku mboten ngerti bahasa Arabe asra. Dadi ayate subhanalladzi asra. Mboten yasra. Dadi sarra, yasara, yasiru, yasru niku artine jalan, Bu. Aku nek sarra niku artine jalan.
Tapi nek asra niku diperjalankan. Nek kemudian ayate Nabi kuwi mlaku ke Mekah ning Masjidil Aqsa iso dibantah, Bu. Tapi ayat niku berbunyi asra. Saat temene Gusti Allah umpun memperjalankan hambane. Nek memperjalankan berarti ada yang menjalankan. Sinten? Gusti Allah. Gitu nggih. Jadi nggih gampangke nggih, Bu. Nggih gampangke pemikiran. Kan kadang-kadang ngono nggih. Anak-anak yang dhewe putu-putune dhewe Isra Mi'raj iki apa to, Mah? Isra Mi'raj itu Nabi berjalan dari Mekah ke Masjid Aqsa, Aqsa ke Sidratul Muntaha. Loh, kan adoh, Mah. Jarake 1500 kilo loh. Kok iso? Apa Nabi Muhammad kuwi Superman, Mah? Duwe sewiwi. Hak dijawab yo. Wis rasa kok takon le. Merasa macam-macam pokoknya diimani kan. Kan mboten saged. Dadi kedah diterangke. Pertama ngangge dalil ayat ngoten wau setunggal kali, kedua nganggo sing terjadi alam. Dadi ngene le, kula enten ingkang saged menjelaskan. Dadi misale kula niki teng omahe maratuwa kula teng Ambon. Saka Solo kula numpak pesawat teng Jakarta riyin karena Solo Ambon niku mboten enten. Entene Solo Jakarta Ambon atau Surabaya Makassar Ambon ngoten. Nah, pas di Jakarta niku kemudian gandeng ngantuk kula ning pinggir jendela ngeske enten nyamuk. Jadi jendela pesawat niku enten 2 lapis, Bu. 1 lapis di luar, 1 lapis di dalam. Kemudian enten Jakarta itu enten nyamuk, enten lemut, jingklong, akeh men ya. Jingklong niku telusuk teng jendela niku, enten tengah, mlebet ning jendela tengah. Kok nyamuk saged nyusup enten pesawat? Ngapa sebabnya? Napa sebabnya kok nyamuk iso nyusup ten jero pesawat sebabnya apa? Enten sing ngertos? Hah? Oh, nggih. Donga mugi-mugi jenengan sedaya dikabul-kabulke rezeki umur panjang saged numpak pesawat teng Masjidil Haram. Amin. Saged nindakaken ibadah haji lan umroh insyaallah. Amin. Ampun berputus asa ndonga, Pak. Kula nggih muga haji ora nganggo dhuwit tok. Maksudnya ora nganggo dhuwitku, ini nganggo dhuwite simbah membimbing jamaah haji 2011 ke jamaah haji. Akhirnya naik haji. Niku kula ndonga dari tahun 2000-an. Angger ngerti wong jamaah haji, aku ngerti mulang TPA tahun 90-an, ya Allah kapan iso munggah haji. Akhirnya ternyata 2011 mangkat. Jadi pembimbing ibadah haji. Kenapa nyamuk niku saged telusup ning pesawat? Karena mboten enten rapid test antigen nyamuk. Tadi Pak jenengan niku nek saniki numpak kereta, numpak pesawat niku dudu rapid antigen, diwureki irung ngene niku. Zaman bin pertama niku di rapid sing nganggo geteh nggih, Mas. Nek saiki niku di rapid diwuleki irung ngoten niku karo PCR. Berlakune mung 2 dina, Bu. Enten sing 3 dina. Dadi kula teng Jakarta, Solo, Jakarta, Makassar, nek Sulawesi iki diwuleki irunge ping pindho. Nek positif terus corona. Terus diisolasi mandiri 14 dina kojur. Nah, alhamdulillah negatif terus perjalanan alhamdulillah lancar. Nah, nyamuk kan mboten enten rapid test antigen nek mlebu aman. Mlebet teng jero kaca niki. Dumugi ten Ambon kula mandhap nyamuke melu metu. Nyamuke melu metu terus ketemu nyamuk-nyamuk sing ten Ambon mriko. Terus ngomong. Terus ngomong, wah aku ki jingklong saka Solo lho nggih. Dadi nek enten luar Jawa, nek jenengan ngomong Boyolali do mboten mudeng nggih. Jangan enten luar Jawa, enten luar negeri nek ditekoki wong endi? Wong Solo ngoten nggih. Mboten enten bakso Sambi, bakso Wonogiri mboten enten. Di luar Jawa, di luar negeri ku entene bakso
Solo. Bakso niku menten kalih, bakso Solo kalih bakso Malang. Wong ndi Mas? Jawe wong Solo gitu. Kok ndelalah enten turu ketemu mbak-mbak dan pesawat kok kaya wong Indonesia tak takoki kok wong Ngawi. Nah, terus ten Solone pundi mboyo lagi ngerti. Tapi selama tiyang luar Jawa nek ditekoki mesti wong Solo. Nah, nyamuke ngomong aku iki wong Solo. Nganggo basa Jawa halus kae kromo. Wah, kinten-kinten nyamuk senten Ambon pripun? Wah, kowe ngapusi tukang doblok. Nek bahasa Ambane mesti parlente ini, dari mana nih? Mosok nyamuk nganten bahasane Ambon ngoten niku. Kamu bohong. Lah wong nyamuk mabur pindah desa ora kuat iso mabur menyeberangi ribuan kilometer. Kenapa? Otake nyamuk mboten nyandak nek nyamuke sing saka Solo kuwi telesep neng jero pesawat. Sami kalih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong sing ora percaya Isra Mi'raj niku otake mboten nyandak karena Rasulullah niku sing perjalankan Gusti Allah. Mula nek pringgur sak depo kuwi aja nyoba-nyoba ngukur segara. Kuwi apa wasane apa ger ada-adaku dhewe. Nek pringgur sak depo kuwi aja duwe ada-ada ngukur jembare segara. Tak mung cilik niki aja macam-macam ngukur jembare segara. Ngoten nggih? Ini yang akan jadi dalil bagaimana kita harus percaya dan yakin bahwa Isra Mi'raj itu adalah kejadian yang nyata asli. Rasulullah numpak buruk ning Palestina 1000 km, 1500 km terus munggah ning Sidratul Muntaha ketemu kalih Gusti Allah. Kemudian Allah nunjukke surga, Allah nunjukke neraka. Kemudian wonten setunggal hadis bilih pas Isra Mi'raj niku kemudian Nabi ngerti kok jerone neraka ki akeh-akeh wong wedok. Alah piye iki? Apa bapak-bapak ora nang neraka, Bu? Nggih kathah. Nanging Nabi sampai nyebut ana 4 jenis wong wedok ning jero neraka. Mugi-mugi ingkang hadir mboten termasuk wonten neraka niki. Allahumma amin. Ingkang kaping setunggal bilih ingkang paling akeh mlebu neraka kuwi wong wedok sing pezina. Wong sing nakal-nakal ngono kae lah. Mugi mboten termasuk. Ingkang kaping kalih kata Rasulullah baginda Nabi wa ra'aitan naru falam arka yauma mandoran qattun wa ra'aitu aksaru ahliha an-nisa. Pokoke sak temene aku kuwi urung pernah ngelihat neraka sing jerone ngluwi akeh wong wadon. Wah, piye iki? Hadisnya panjang, kula singkat. Ngopo ya Rasulullah kok akeh-akeh wong wedok? Kila yakfuru billah, apa wong-wong wedok kuwi mengkufuri nikmat Allah? Maka Rasulullah ngendika ora. Wong wedok kuwi ora mengkufuri nikmate Gusti Allah. Yakfuruna al-asira wa yakfuruna al-ihsan. Karena sak temene wong wedok iki ora ngufuri kufur karo Allah, orang kufur karo wong-wong. Ning ternyata justru wong wadon kuwi mlebu neraka gara-gara kufur karo bojone dewe-dewe. Wah, bapak-bapak langsung
lau ahsanta ila ihdahunna, sak temene wong wedok kuwi kata Rasulullah, nek kowe berbuat baik esuk teko sore teko esuk, setahun muput kowe apik terus karo bojomu, dahar niku setahun. Summa ra'aitu minka syai'an qalat, kowe kemudian duwe salah siji wae, siji tur cilik tur remeh, kuwi banjur wong wedok ngomong ma ra'aitu minka khairon qatun. Pak, kowe kuwi ora enek apike babar blas. Panas setahun ilang gara-gara udan sedina. Ah niku Bu, niku sing matur sanes kula niku hadis Nabi. Ternyata wong wedok-wedok kuwi duwe ngisi setahun muput kuwi. Kayak blonjo dijak shopping ning mall, dipiknike ning waduk cengklik pak. Mun do dijak mriku dereng, Bu? Seminggu. Seminggu nggih. Ajeng mriko? Niku Ibu. Oh, lho bayangno. Nembe buka mawon jenengan wis dijak ning waduk cengklik pak. Numpak sepur kelinci. Dikei sangu, ditukoke klambi anyar, diragati, tukoke skincare. Wah, dikei skincare niku pencuci wajah, penghalus wajah, angel ngomongnya, moisturizer. Terus dikoki serum, dikoki alas bedak, dikoki day cream, night cream. Walah. Sak pakete setengah yuta. Piye carane ben bojone ketok wayu. Neng pas mulih salah pisan, dunek omnya walah Pak wis ora enek apik-apike bar blas. Anake ngrekasake aku. Nah, ternyata ngoten niku sing makake mlebet neraka. Dados ampun ngoten nggih, Bu? Nggih. Ajeng mlebet neraka atau ajeng mlebet surga? Nah, ajeng mlebet surga niku nggih diparingi blanja 100.000 ngguyu. 50.000 ngguyu. 10.000 kurang, Pak. Nah, rezeki nggih mboten kudu dhuwit ta, Bu. Sedina ndelalah ra nek dhuwit ning enek sing ngater-ateri akikoan mangan daging nggih saged. Dipanen nggih. Kemudian ingkang kaping 3, wanita ingkang ikhtilat senengane dolan umbyang-umbyung karo lawan jenis. Wis di bojo ning senengane dolan karo lanangan liya. Reuni, sing lagi ngeten kan reuni SMA, SMP, grup WhatsApp alumni SMP niku ramene ranjang. Atos-atos. Jangan sampai CLBK. Entah Mas CLBK ini apa aslinya kepanjangannya? Cintane Mbah Semi. CLBK niku turune apa Mas? Cinta lama buang di laut. Kemudian ingkang kaping sekawan adalah wanita ingkang senengane gibah atos-atos. Ngondo niku dosane gede banget. Terakhir, maka karena udah setengah jam lebih, saya akan akhiri. Hikmahipun kemudian Isra Mi'raj niku adalah memantapkan Rasulullah bilih nek wong-wong liyane kuwi mung krungu tentang surga, tentang neraka, maka Rasulullah niku didelohke langsung kalih surga, melihat langsung penduduk surga, penduduk neraka, ngerti sandale Bilal wonten enten surga. Ngerti Rasulullah niku enten wong panen, entek panen
munggah meneh. Panen pari niku lho, Bu. Panen pari jenengan rampung kan petang sasi nembe panen meneh. Antar wong panen dipanen tumbuh meneh, dipanen tumbuh meneh. Kemudian Rasulullah takok karo Jibril kuwi apa? Maka Rasulullah diterangke bilih niku amal jariyah. Amal jenengan sing amal jariyah niku kados tandur panen ngonti terus. Maka penyen kedah ngatah-ngatahi amal jariyah, bangun masjid, bangun panti asuhan, didik anak-anak ingkang sekolah TPA dan sebagainya. Niku hikmahnipun bilih Rasulullah niku satu-satunya nabi ingkang dimantepke melihat langsung surga dan neraka. Ingkang kaping kalih terakhir hikmahnipun bilih intinipun Isra Mi'raj niku adalah perintah menerima, perintah kagem salat 5 waktu. Sik dhewe niku diperintah kali Allah ping 50, Bu. Kinten-kinten nek jenengan diperintahke sedina sawengi salat ping 50 ngono kinten-kinten ora boyoke lho dengkleh kabeh. Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Adam ngendika kalih Rasulullah, ya Rasulullah umatmu sok men cilik-cilik lemesan, malesan, koken alesan ora bakal kuat. Akhirnya saka 50 dadi 85, dadi 35, dadi 5, Bu. Wis 5 niki ajar dinyang meneh. Apa ya ora isin? Rasulullah akhirnya malu. Wis 5 iki. Maka jamaah sedaya terakhir niki Rasulullah wong Islam niku nampa syariat poso diturunke ayat, Bu. Nampa syariat haji diturunke ayat. Nampa syariat napa malih? Zakat diturunke ayat. Nanging Rasulullah nampa perintah salat dipanggil langsung Allah dumugi hadapane Allah, kemudian diturunkan salat dengan perintah langsung. Kenapa? Karena pentingnya perintah salat. As-sholatu niku imaduddin, salat niku tiang agama. Faman tarokaha sing sapa wonge ninggalke faqat hadamatin, berarti ngebrokke agama. Inna sholata tanha anil fasai wal munkar, sak temene sapa sing salat kuwi iso nyegah saking perbuatan keji lan munkar. As-sholatu miftahul jannah, sak temene kuncine surga niku saka salat, Bu. Jenengan duwe amal apike ranju amak munggah kuaju infak sedekah sak pol-pole langit ning ra salat, jenengan mboten gadah kunci surga. Maka jamaah sedaya wonten dalu menika kita tutup dengan monggo-monggo ditertibke salat 5 waktu niki, terutama bapak-bapak salat wonten masjid ida sami'ani daan, sak temene wong sing krungu swara adzan falam ya'ti, ora mlebu masjid wong lanang niku, fala sholatalah, salate ora bakal enek hikmahe. Nah niki tiang kakung salate wonten masjid. Mugi-mugi setelah niki kita sedaya berdoa Masjid Jami'ul Mutawakkil niki lebih rame melih, lebih regeng salat jamaah ipun, lan mugi-mugi tambah rejo desanipun, tambah berkah dusunipun, terhindar saking sedanten penyakit. Ngoten nggih Pak Bu? Nggih, insyaallah berkah sadanipun niki wonten sing mlaku-mlaku, luwih menarik timbang sing meneng, ngoten nggih. Kita tutup kanthi wawasan doa kafarah majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiru da'wana kullukum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.